Bersama seni kuda lumping campur sari Reog Putra Budaya. Di bawah pimpinan Bung Ajis Dinarto dengan alamat Dusun Sitokerto, Desa Pulurjo, Kecamatan Dawar Blandong, Kabupaten Mojokerto. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dalu klaturaken dumateng para kadang saya, para stresna. Warga dusun Jedong, Desa Sekar Putih, Palong Panggang. Sugeng pepanggihan lumantar pagelaran Reog Putra Budaya. Wonten ing dalu menika kula kru rombongan Reog Putra Budaya karawaken dening Bapak Afan saha Ibu Iluk kanthi hajatan tasyakuran kita sing disunat Nabil Al-Ghifari ugi Idam Al-Baihaqi. Nggih kanggo anakku loro karone muga-muga sak mantune sunat ya, sak mantune dipun kitan berbakti kepada kedua orang tua, dadi anak soleh, berbakti nusa bangsa saha agama. Bapak Ibu hadirin ingkang kinurmatan, ugi matur simanuwun klaturaken dumateng Bapak Kepala Desa Sekar Putih saha perangkatipun Kor Pincam Kecamatan Balong Panggang ingkang sampun paring izin hiburan sehingga sakit terselenggaranya malam ini di rumah keluarga Bapak Afan. Mudah-mudahan dari awal sampai akhir bisa berjalan sukses, lancar, ugi aman. Amin. Ugi matur simanuwun dumateng para kadang kula sedaya, dulur-dulur kula sedaya Jedong, tidak asing maneh ya, Putra Budaya. Sugeng dalu, sugeng menikmati hiburan malam ini ngantos purna pagelaran mangke nggih. Duduk manis lenggah ingkang sekeca. Ugi matur simanuwun dumateng kanca-kanca sedaya kru seni daerah Jedong dan sekitarnya. Selamat malam, selamat ngumpul, mbok menawi saged ngumpul, matur suwun. Ugi Karang Taruna Dusun Jedong lan Linmas Dusun Jedong Desa Sekar Putih ingkang sampun inggih menika nderek menjaga ketertiban dan keamanan.
Bapak Ibu hadirin sekalian yang kami hormati, untuk sebagai pambuka Reog Putra Budaya malam ini akan menunjukkan seniman seniwati yang akan mengumandangkan lagu kebanggaan, lagu kejayaan inggih menika kangge mengubah suasana malam ini menjadi suasana yang gayeng. Baik kumandangi Reog Putra Budaya bersama seniman seniwati. Kangge Bapak Ibu hadirin, monggo amirsani ngantos purna. Mugi-mugi pagelaran hiburan malam ini estu-estu saged ndadosaken jampinipun saya panjenengan sami. Nuwun kawula nuwun. Tanah Jawa indah termikuna atas dasar Pancasila kang dipun pimpin Bapak Ajis Tintato mijil saking desa Purworejo ojo nganti lali nyoto lamun kondang kumandang Reog Putra Budaya. Iki kumandang Reog Putra Budaya. Kangge warga dusun Jedong sekitaripun, monggo sami-sami merapat bersama pagelaran Reog Putra Budaya. Reog Putra Budaya junjung dhuwur seni budaya sejati lan nyata saka tanah Jawa endah termikuna
atas dasar Pancasila kang dipun pimpin Bapak Ajis Cintato Mijil saking Desa Purworejo Idulur Ikanjong Ojo nganti lali Nyoto lamun kondang Umandang reo putra budaya